bontot lanang Papayanto rumah tangga bebarengan aja nganti awan bengi keluyuran balik esuk cangkeme mambu inuman alasane diajak batur melekan nok nalita nok Anissa sampai nangan tok talake kula rima kang manyung bokat tuis kudune balen mani anggir kaya sing dini tetep baik gawe nyiksani batin kang manyung ayo dalah Papa Rizka Mama Rizka Kang Manyung sing duwe wilayah Mimi Rizka Nok Talita khusus kanggo Mas Anton bareng Nok Anissa spesial sing ana ning Taiwan Mimi kembar larang hati pengen isi bunuh diri khusus kanggo Nok Talita Nok Anissa Kang Yanto Bosli spesial majikan larang hati pengen isi bunuh diri priwi keturunan sing wis ninggal dari Mama Rizka Mama Rizka Mama Rizka ora tahan nyangka penderitaan kang manyung dengan sampean selalu gal-ugalan coba kang maring hidupne lan ugal-ugalane ingat ning keturunan anak wis gede-gede Rapika bagat bisa sampai nanentok nalake Dede Afifa Mama Afifa kula rima bokatan wis kudune mantan majikan kesuwun balen mani anggir kaya sing dini tetep baik kang manyung gawe nyiksani batin
Viva, Mama Viva mantan majikan kesumun, Mama Rizka, Mama Rizka, Mama Rizka sayang. Noktalita, Boslip, Kang Yanto, Kang Yanto. Lara ati pengen sing bunuh diri, riwi keturunan sing wis ninggal dari. Kang Yanto, Boslip, Kang Yanto, Boslip. Pisan